Diraken. Sedeng siniwa madyaning perang Bratayuda ing dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu menika kula ada-ada menapa wis rasa ikut campur iki ada-ada kabawuran apa iki kunjarane Pati leres lho kok apik ngene iki ora kaya kunjara iki lawang lho Teh. Iki lho dikunci saka njaba. Menika sak mangertos kula menika pakunjaran. Oh, cetha iki patih goblok menapa. Kae lho sawangan tulisan dhuwur kae lho. T-A-T M-A-N man. T-E-K-P-U-P T-R-E tre N-N lho Taman Keputren niku lha iya kowe iki jan dasare patih goblok ora iso maca ming jarene sekolahmu ki nggo ngopo kula menika sekolah namung diajari nulis nanging mboten dipun warai maca wah kowe iki padha wae kowe iki rugi lek mbayar SPP nah iki Taman Keputren ngene kok sak dodoke korine Drupadi Hei Drupadi malam minggu nih jalan yuk wonten dawuh wah ayo ya iki pancen estu Sulistya ing warni kudu sulis pengendang sanes menika sanes sulis saran menika ugi sanes Drupadi bukaan lawange sayang kula mboten saged mbikak korining Taman Keputren oh iya dikancing saka njaba ya wis kancinge wae ilang gemboke anu ilang kuncine ilang gemboke mangsa burung didugang wae mbuka tak suwun kana ngersaning dat kamur wing dat muga mandha ucape Prabu Sope tak suwun kana ngersaning Gusti iki lawang ancur lebur mandi ucape Bawursari bener Teh nggih iki ngeja iki jajalana megang ngono gayeng iso tak garepi ning gandeng ora ana gah anggi ya kowe wae kok Drupadi inggih sinuwun iki Nalendra ing Pulo Sewu Paduka sinuwun Prabu Tripitaloka
Ingsun Prabu Nanang anu Prabu Patokol Baworsari. Inggih. Menapa paduka sampun nelokaken kalian pun Prabu Tripitaloka. Wis sawangen sandangane tak agem kabeh. Sinuwun. Piye? Kula menika selak ngelih le sinuwun. Patih ngeliyan wae bali. Nggih. Mulih. Aja mulih Dik, bar iki kowe tak kongkon. Nggih. Kowe gelem rabi karo aku ora sayang. Inggih kula purun. Lho. Iki agi kenal lho, iki agi kenal kok wis di ayo geragi basa-basi kowe gelem rabi karo aku apa ora? Iki jenenge wedokan sasimo, sana sini mau. Iya. Yakin ki. Iki wedokan sing ora cukup lenangan siji. Ngono. Menika ngendikanipun sinten? Wah, jaman saiki iki wedokan nglarani kabeh kok senengane ora. Maksudnya ora kabeh wong wedok ngono kuwi, ning sing ngono kuwi mesti wong wedok. Ngono. Mula kowe arep rabi, Pate? Iya. Kudu sing ati-ati, Pate. Iya. Kudu golek sing apa ya, sama-sama membutuhkan. Sinuwun. Kowe gelem tak rabi? Inggih purun. Asik. Ampun asik rumiyin. Kula purun dipun dhawuh waton kula dipun maru rumiyin. Pira? Kowe ngongkon aku poligami pira? Setunggal kemawon. Putri ngendi? Walaupun aku harus mendaki gunung mengarungi lautan. Lautan diadai karung didel. Aku mesti bakal mangkat. Inggih kula menika namung nyuwun sipados kula dipun maru. Paduka dhawuh rumiyin kalian Dewi Werkudara putra ing Jodipati. Sap! Kuwi mudah. Pate wonten timbalan. Jupukno HP-ku belno sing jeneng Roni Awi. Lho. Kenging menapa? Lah kuwi putri Jodipati sanes ingkang menika. Lho, padudu kuwi sanes. Inggih putri Ngamarta inggih. Putri ing Jodipati pun Dewi Werkudara inggih Dewi Bratasena. Mapanipun wonten negari Ngamarta. Pate? Wonten timbalan. Mangkat ning negara Ngamarta. Mangkat saiki. Kae teriose nganggur. Kae diisi bensin dhisik. Kae wingi bar tak nggo dolan. Nang nggon tawon-tawon. Sendika dawuh. Mangkat dina iki. Nyuwun pamit sinuwun. Drupadi wonten dawuh. Kowe kudu melu aku. Kita nggak bisa kalau kita hidup di negara ini, maksudnya neng negara Pulau Sewu ini nggak bisa. Ekonomi sulit. Inggih sinuwun. Lajeng kawula ing mriki kados pundi? Ben golek ratu Gusti dhewe-dhewe. Wis saiki kowe manjinga ning akikku. Iki akik ora sepira. Ning dayane ngedapi-dapi. Inggih. Ngestakaken dawuh. Kula badhe paduka dawuh supados menapa kemawon tartentu kula ugi sagah. Alon. Sik, sayakmu nyantol. Benake. Engko nek mbeger teneh. Inggih. Wis aman nang kene ya. Inggih sendika dawuh. Temenggung. Wonten di balan.
Rene le. Tumenggung itu harus hitam. Sap. Biar sangar. Sap. Mangkat. Sap. Kresna sinayeng manglung mintonaken triwikramandira ing Perkudara. Kresna kaganggu piye? Jroning awake dhewe lumaku ana ing telenging alas iki kudu lumaku menyang endi, Di? Merga iki ana dalan loro. Nanging ora ana papan tulisane sing nujukake menyang negara Pulo Sewu. Iki pun Kakang kudu lumaku menyang endi? Wah, ora perlu. Janaka Jlamrong sing sapadatan ngerti ngendi negara sing bakal dituju. Inggih Kaka Prabu. Kula mangertosi. Margi ingkang leres inggih margi ingkang iring kanan Kaka Prabu. Kula nuwun sinuwun. Langeneng kalanggiwan naglar pandan monsal tinon lera kekonang surem sorotetan padang kula nuwun pun tepangaken kula pun Patih Brama Kumbara wingking saking negaring Pulo Sewu Arjuna wonten timbalan malah kepeneran iki ana patihe negara Pulo Sewu. Nek ngono kowe tepung karo Ratu Gustimu Prabu Tripitaloka. Mboten. Lho, kok ora tepung kepiye? Ratu Gusti kula pun Prabu Tripitaloka sakmenika sampun dipun telukaken dening salah satunggaling titah. Inggih menika pun jejuluk Prabu Arya Bawarsari inggih Pathokol Bawarsari. Banjur wigatimu ngendhek lakuku kula nuwun badhe nyuwun pirsa. Kula badhe nyuwun pirsa margi ingkang leres ingkang tumuju wonten negari Ngamarta menika wonten ing sisih pundi? Lho. Iki kadang-kadangku panengah Pandhawa, iki Werkudara, iki Arjuna, iki Pandhawa, iki kratone Ngamarta. Wigatimu apa nakonke kratonku negara Ngamarta? Awit sekawit rikala semanten Prabu Pathokol Bawarsari nedya mengku sawijining putri. Nanging sawijining putri menika kala wau purun dipun dhaup menawi dipun maru. Banjur marune sing bakal dirabeni dening Pathokol Bawarsari luwih dhisik sapa? Inggih, mboten sanes kejawi amung putri ing Jodipati, putri ing Ngamarta. Pun Dewi Werkudara. Wah, edan.
Bremana reh mangko swamyong ambreng kati karonaning kaswase cangkemmu muni kula madosi Dewi Werkudara ingkang rikala semanten badhe dipun maru dening Ratu Gusti kula pun Prabu Pathokol Baworsari. Kowe ora ngerti apa piye aku Satronjo Dipati Raden Werkudara. Lah kok teko wani-wani Pathokol Baworsari medokke Werkudara. Werkudara kuwi satriya, Werkudara kuwi lanang. Lah kok wani-wanine Baworsari Ratu Gustimu medokke karo Werkudara. Dawuhipun Ratu Gusti kula kados mekaten. Awi kersawa mbok bilih paduka badhe dipun maru dening Ratu Gusti kula pun Prabu Arya Baworsari tampanana sikilku. Dipatrapi pidana ora ana pidana ingkang trep lan ingkang pantes kejaba mung pidana pati. Raden kula nyuwun pengayoman Raden, kula nyuwun pangapunten. Dar. Secepatnya itu meninggalkanku. Ora nyono-nyono modar sisan kowe. Nah, aku roh janjane kan Ndara Werkudara. Sayangku. Dewi Werkudara iki ayo tape bojo sayang. Hei, jalanan sukertaning bawana iblis lanet wani medokke nglawan Kakang Mas Werkudara. Iki sapa iki kok bagus ngedap-edap Sartiya Satria Pengamak Tirta Buaya Teja. Apa kowe kang sinebat pelananganing jagat lancuring bawana? Aja ngawu gawar ngawur, aku Arjuna lananging jagat lancuring bawana. Ayo kowe sing wis wani medhokake Kakang Mas Werkudara. Kae Werkudara kae wedok. Ayo. Endi Werkudara tak rabine, tak marune mengko aku arep ngrabeni Drupadi mati dening Arjuna. Ayo.
sing tak goleki. Ma, sayang cintaku, sayangku cintaku. Oh, muah, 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 muah. Ayo nikah sama abang yuk. Nikah sama abang yuk. Nikah sama abang das. Ana jamak lumrahe calon istri ngantemi calon suami. Ayo. Manut karo aku. Manut karo aku Yayi diajeng. Ayangipun Kakang. Ayo. Manut tak pek bojo. Manut tak pek bojo, sayangku cintaku. Ah, jelidong. Aja mlayu sayang. Oh. Mundur mungsuh ratu kae. Wah, aku gila. Lho Werkudara kok kaya ngono ki? Sawangen dhewe aku gila. Githokmu digithokku mengkorok. Sayang, kamu jangan pergi. Oh. Sapa ya ki ya? Kowe urung tepung karo aku. Durung. Sira sapa ki sana? Wait. Ingsun mantan RRI Ketoprak. Ayo. Endi Dewi Werkudara? Kowe urung tepung karo aku. Durung. Babar sari babar pisan durung. Cetha lehmu dadi nalendra urung suwe. Panjane isone kowe wis mengku garwa, bakal rabi meneh. Ya kuwi sing rencana sing arep tak poligami ya kuwi Dewi Werkudara. Weh, Kresna kakangku kuwi kon minggat. Iya Werkudara. Engko sik sare. Sayange aja indak-indik ning mburi wit gedhe. Angker itu sayang, enggak boleh. Waduh. Werkudara sare lho Werkudara. Janaka cekeli. Inggih Prabu, inggih jejramprong menengo. Ayo lho. Werkudara, Dewi Werkudara manut tak pek garwa. Wis ora saeng-aeng, Badar. Ayo Badar. Yayi Ratu Drupadi kuwi tokno. Yayi Ratu Drupadi kuwi tokno. Ha nggih. Metu kok dikon-kon. Sampeyan ki piye to jenengan? Drupadi metu Drupadi. Ayo, tugas kamu sudah selesai. Drupadi. Bagong edan Bagong. Senengane ngawur ora tak metu dhewe. Ah, sip. Metu kuwi kudu karepe dhewe ngono kuwi ra. Nganggo iringan apa ora? Nganggo wis.
kecu kok ratu gustine dhewe. Petruk, cangkeme ro menengo, Gus. Ora. Reng, bali wae yo. Ngapa? Nduwer wis mulih. Ngantri Gusti Ayu karo Drupadi. Ya ben. Ora ngurus to. Awake dhewe mengki etok-etok melu sedhi Ndara Janaka ki mung formalitas. Ngono. Dadi ben iso sinkron. Ha iya. Sapa kaya adus ya ini kaya. Wis sembuh. Ngawur senengane ora. Bagong aku ngaturke panuwun ya Bagong. Padha-padha Puntadewa cangkemmu. Anu sami-sami sinuwun dawah sami-sami. Amun pokoke sedaya kaluputan kula nyuwun pangapunten. Drupadi, Gage. Kae Dewi Werkudara wis tak. Dewi Werkudara matamu. Wah. Bagong wis. Bagong wis ngene cah edan ora. Kakang Semar. Kuli anu kula. Tudengmu benakno nggih. Pripun nyadong dawuh. Kuwi Bagong wis bali ku lho. Trembelane senengane ora. Boleh. Bojomu meteng 3 sasi. Bali. Siap alhamdulillah ndek adineh si Iwan. Ndurung sik. Anake sapa kira-kira kan? Wah, nek ora bali ngrekoso tenan aku. Madangi saged tuk mungup maning sapucak ing wukir marababang sumirat keneng soroteng surya meka lan gunung bojoku meteng ning ora karo aku. Sabar to. Sabar ke. Ah iki salahe lunga ya kowe iki 3 sasi kowe iki wis suwe lho. Kowe apiye tro es. Wis ayo bali. Sapa ya truk kira-kira? Aku wingi weruh gareng apa jenenge golek rendeng ning loro omahmu Sang Wanduk. Wah, gareng gak pecok cengelmu lho, Reng. Paripurna sedaya lelampahan, Gus. Mugi-mugi sedaya lelampahan wonten ing dalu punika saged dados patuladan menawi wonten ingkang sae. Wadene kok kathah ingkang ngawon nggih mboten napa-napa karang nggih kawontenanipun namung kados mekaten. Ya dipol nggih. Matur sembah nuwun sanget. Ayo gedho prepare bali. Munggah bis. Dinglike tisu. Aja nganti ana ingkang keri. Sedaya kaluputan keladok anggenipun gegojekan kula nyuwun pangapunten. Oh lah dalah. Sedaya kaluputan nyuwun pangapunten, Den. Mugi-mugi sak pengkeripun warga ing Duka Kertosasri mriki sak pengkeripun kula sarombongan
tansah pinayuan kawedatan ring Sambikala Rahayu tebiaken saking Rubeda. Ya Semar. Pun niki sak kelir kula ajeng kula kukuti niki mengke Pak Tengkleng pun dugi mriki. Jam 7 mengke Pak Tengkleng pun dugi mriki. Pun cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.